Butane, butane. Iyo. Ayo. Ayo maju.
sami mite turangga harak swarane bawana. Harak swarane bawana pratandha siang kayuda sami mite turangga harak swarane bawana. Iya, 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 iya. Anggere sajane rak beneran dadi kok gebrek. Iya, iya, iya. Asmara Yuda. Ya. Yo. Satrio Kinanti. Ya. Ya. Ayo, yuk, yuk. Ya. Yuk, ya. Ya. Yuk, ya. Ayo. Ah, iki telat iki. Potong 5.000, Bre. Oh ya. Satu second. Asmara Yuda lagi.
rak. Buka sikit oi. Oh oh ya ya oh. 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 Oh ja ja oh. Yo. Yo. Atur posisi. Yo. Arang ketek. Asmara Yuda.
Anyar suwane gembrek. Anyar dengan pengendangnya Jainantin lagi. luar biasa. Suwera ketok ketok iya. pisan kok ya gebrakane ono. Ono lho, Jan. bae pokoke. Proyeknya warna-warna, Mas. Wah, jan lancar pokoknya saiki kok. Heeh. Jih. Sugeng siang kita aturaken dhateng para pandemen sinan jalan Asmara Yuda. Asmara Yuda, nggih. Dangu boten pinanggih. Bangun tadi Alhamdulillah. dari tidurnya. Heeh. Nggih. Nggih, nglumpuk bareng meneh, Mas. Nggih. Wonten ing adicara menapa menika, Mas? Supitane gembrek. Oh, supitane gembrek. Adukir apa? Heeh, wingi nyolo sisuk jeporon. Oh. Nggih. Nggih. Sumangga caos panglipur, Cong. Nggih, meruput wis ana request Mbak Nita Mas Teteh. Nggih. Wonten ingkang ngersake kasmaran. Sapa sing Nggih. kasmaran? Lah yo kuwi mau. Sing jale. Rabies apa di kempot? Hawane kok ya. Rabies. Oh, jumbuh kalian sasono. Betul. Rabies. Nggih. Semoga katur iki Mas Adul ya seneng iki kasmaran cocok. Nggih, ana Mas Adul to? Ono. Kok urung weruh aku. Jan. Biasane sekarang oh alah nang Yang mburi putih iki blereng neng kono kae to, Mbak. Oh alah iki mau ya bener nek ora ketok kok ya dulu sik ketok untune tok. Saka kene cilik ta. Hah? Diet saiki. Saiki diet. Diet. Sik diet ki yange kok ya. Nek Diet adul ngono kahanan. diet ya semaput. Sumangga Mas. Nggih monggo katur kasmaran. Ada Mas Teteh Barita. Ayo Mbak Tata. Apa pancen aku kasmarane. Ora doyan mangan apa maneh dolan. Apa ya, Mas? Nek ketemu dirimu orang aduh wong ayu tanpa ono rasa kangenku. Opo pancen kono atimu, Mas? Oh, yen ono rapido rasane atiku. Saben dino aku kelingan
rasa kangenku. Ayo Mbak Dadas. Apa-apa pancen ngono atimu mah yen ngono ra beda rasane atiku sampun pitu aku kelingan dirimu dong sampai Aja semelah kampani. Kasmaran, kasmaran, kasmaran. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Sampun Kak kasmaran Mas Kasmaran. Jombre. Alah Jan, apa-apa diborong dhewe iki Jan ya. Bisa diman-eman tekan babak papat Oh, monggo. heeh. Ya. Tangannya Mengko ndak anggere, kapal. mengko anggere bolos sadurunge babak papat wis glundung mbuh lho ya. Akhirnya apa Pak sajene iso engko. Heeh. J. Tasih pun lajengaken menapa? Sampun kasmaran katur. J. Pak Ndamel, jaluk apa Pak Ndamel? Pak Ora Ndomo. tau jaluk kok ya. Kayak- Biasane Biasane ngekeki kok. tumbas. Kayak rawarin jaluk. Mana sing ngaran saiki? Heeh. J. Menurut Mas Ibu, Sibuk. nggih monggo katur enggal Bali. Ada enggal bali bareng Asmara Yuda. Ada Brenda Saronita. Mas Tete. Tata Angelina. Danang Radio Sangkisa. Oh, oh, oh. Wes matine nasibku. Aku ninggalke bojoku. Waduh, waduh.
3, 2, 1 Asmoro Yuda. Yo. Gedruk nggih, gedruk nggih. Yo. Kondur, kondur.
pancen kowe sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu manise sing kena bebrayan selawase Iya Mas. Asmara yo. ayo yo Ayo yo. Mbak Nita Pripun Mas Tete? kangen sakjujure aku kangen sliramu jroning batin arep kandha wis dhisik pancen kangen basan gunung rapi sengkung bendung Ning sajane aku wis balik trimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara ora trimo aku ora trimo yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen kowe sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu manise sing kena obrayan selawase ayo break yo yo sekali lagi yo yo ayo Bu, ya. Yuk, habiskan. Sabar, sabar. Biasa. Sabar Oh, sabar sama itu toh? biasanya ngirik.
J makaten para pamirsa